Kindle. Oh, nggih. Ada Mbak Elisa. Oh, ada Mbak Elisa. Kene sa. Aja ninggal aku trimo mbun sen. Wiwit mundur sajine bareng bareng ape ambang kota jiwa. Selamat malam Mbak Elisa. Sing ngaturaken sugeng dalu selamat malam Majangik Yulimbo Pasiget ingkang minulya. Waduh, duh. Sugeng dalu Pak Jolang Om Pakde Mbah Kakung. Wah, iki omongan mbek sinden siji ki nek ora tahajud ora mudeng ya. Ngono. Oh, piyayine omong. Lah iki kelahiran. Kelahiran saka Sulawesi kok. Loh, asline Pelairannya apa? anu, pelahiran iku dari situ kamu tuh. Oh, biayi kelahiran gitu Nah, loh. Itu iya. tuh Jarwo Doso. Iya, Dosok kok dosok. Dosok. Gabungan. Mbak Elisa itu dari Sulawesi, bapak ibunya, makanya nek ngomong Jawa rada kaku-kaku Oh, piye. iya. Oke, ngapunten ingkang kula hormati Pak Rektor, Pak Warek tunggal kali tiga sekawan. Nggih. Bener kan? Oke, Warek ada bener. 4 kan? Bener. Bopo dosen, bopo dekan, sedoyo karyawan. Karyawan. Boso Jawa. Karyawan kok iso on iki lho. Karyawan. Apa boso Jawanya sih? Karyawan iki yo karyawan ora sambok karyawon. Karyawan. Jawa itu identik O. Kamu bilang Jawa aja Jawa, ya karyawan. Wah. Yuk, ada yang harus di O, harus ada yang tetap aslinya. Oke, kalau karyawan Gitu. tetap karyawan. Ya, karyawan. Jolang. Elisa yo. Elisa. Eliso, yo ora oke. iso, Elisa. Dan sedoyo mahasiswa yang kula cintai iki apa sih? Tresnani. Kula banggaken derek mangayu bagya anggenipun UNES menggelar menika ringkit wajucal dalam rongko. Dalam rangka. Rangka iki uang bar dilulangi iki lho rangka. Rangka. Dalam rangka basa Jawanya apa? Bantuinlah Pak Jolan. Dalam rangka itu dalam Ujub rangka. kabulipun. Ujub kabulipun nggih menika ambal warso kaping sewidak doso. Kok swidak dosa ya kaping swidak kuwi. Kaping swidak. Kak ngeyel sih, puluh itu tuh doso, 60 sewidak doso. Oh, swidak. Itu enggak Sepuluh ada. aja setunggal doso. 20 kali doso, 33 doso, 60 sewidak doso. Ya wis kowe wong loro kan kebak dosa ngono wae. Ya. Swidak ya swidak. Oh ya oke lah. Oh, Kirain ya agak susah, bos Jawa tuh ganti-ganti, nggak konsisten lah. Rumah sakit buka 24 jam nek dijawake rumah sakit buka 24 jam ngono. Oh, 24 patang likur kali doso. Oh, patang likur kali. Lho wong aku asli kene kok mbok warai. Kira-kira aku ya mung bedek Ya. sih. Ngapunten menawi kata Ya. ketal kitul Bedek. Ya. Inje. Mengucapkan apa Mbak Elisa untuk Ya, UNES? mengucapkan itu tadi nderek mangayu bagyo. Semoga UNES semakin berkualitas menuju Indonesia emas. Luar Amin. biasa. Sedoyo mahasiswa berkualitas bisa menjadi pemimpin-pemimpin di negara iki. Kabeh tadi pemimpin. Iya. Tadi leader. Pokoknya Dari pengarep. Ya, pengarep latihan kabeh. basa Jawa sing cetha dadi iku Mas yo nek awakmu basa Jawane cetha iki jin-jin iki mudeng ngono lho. Kowe nek omongane Berarti Oh jen ki Jim mudeng. setan bengi iki sing nonton ngrungokke omongane Elisa mumet. mumet kata sing ngombe tolak angin niku wae apa karo Ning buri ta? Elisa. Oh, jeme jem Jawa ya. Ya engko tak takon nganggo basa Spiritnya Jawa. arum luhuring pawiyatan
ing astanira. Apa TGC? Arum aku tahu tuh mirip harum basa Indonesia. Rasane aku koyo disambar mledek lho angel kabeh we. Ini tuh semua orang UNES itu enggak cuman orang Jawa. Akeh yang dia impor dari luar Jawa, dia tuh tahu UNES itu adalah sekolah yang membanggakan. Aku mau kos di sini, belajar di sini biar nanti jadi pemimpin, biar jadi orang hebat. Dadi ojo Jawa tuh. Iya tuh. Tok kok tuh. Jawa tuh. Halah ya. Iya. Betul. Ya, arum apa? Harum. Arum ki harum, luhur ki ya luhur. Luhur. Pawiatan sinau. Sinau sekular. Ono kampus UNES ki pawiatan. Dadi sinau. Jadi nama besar UNES itu tergantung dari mahasiswa dan mahasiswinya. Oh iya, pawiatan. Ing astanira di tangan kalian atau di tangan kamu? Di tangan para mahasiswa yang belajar di sini, kepada para dosen. Ya, semoga mahasiswa bisa belajar dengan tekun. Iya, komputere wae jejer-jejer kok ora. Wis rodo komputere. Iya. Mau ruang komputer. Aku ruang golek kamar mandi ra temu-temu aku malah munggah teko kono wae. Lah kowe pipis ning kono. Ya ulah. Ra ngisin-ngisini lah. Wis tak kandhani aku mau kaget semprotane bantere ra karuan apa uncul. Kaya iki jet ya bikin melayang. Itu yang dinamakan suatu kelengkapan di sini tuh menunjukkan fasilitasnya luar biasa. Tur yo enggak usah sumelang nek kira do dhuwur nggone. Dadi ora banjir. Iya wes ora banjir. Aman pokoke. Rada dhuwur ora banjir. Iya. Ning ojo golek ciduk ra ning ciduk. Halah niku. Sembah nuwun panitiane wayangan bengi iki hebat luar biasa. Hebat luar biasa. Nggih, digelar luar biasa menika Bapak Rektor Warek semua masih komplit bersama Ibu. Dan hebat lagi ada door prize sepeda motor Bunda. Iki sing yoga sinden bintang tamu entuk gire ora ya? Oleh menyaksikan. Dapat kamu. Oh iya menyaksikan. Oke, luar biasa. Sebelum lebih lanjut mungkin aku pengen berkenalan dan menyapa Bapak Rektor dan Warek, boleh? Monggo, boleh. Ya, sambil nyanyi-nyanyi aku tak bawa mic deh ya. Lagunya apa yang yang gembira gitu ya? Ya. Perahu layar kayak apa gitu ya? Oh iya, perahu layar. Aku mau menyapa Belum Saliman kita. Iya, Belum Saliman. Mbak Elisa mau turun? Iya, sama penjolang boleh. Oh iya. Kowe kene Jo, ndak sini. Aku wis ning kono wis tenan kanca-kanca eling jaman biyen munda. Kenapa? Yo perjuangannya sampai sekarang perjuangannya. mewujudkan UNES menjadi kebanggaan dan menuju Indonesia masih luar biasa. Mbak Elisa mriko. Aku ke sana nanti Mbok Menowo menjemput ya. Beliau kalau kerso naik ke panggung. Oh iya disebut baik. siap. Perahu layar Mas Bangga. Yo, buku kendang Mas, yo. Pegang ini mic-nya. Sugeng dalu. Pangapunten menawi Jawa kula mboten badya sae nggih. Padha. Injih ini aku sama belajar Pak. Nggih, mbok menawi Bapak kerso minggah be panggungan, nanti bergabung sama kita Pak. Lah ini dapat dukungan dari semua yang ada di sini, boleh ya Pak? Oke, minta ini apa duduk. Utara Mangga. Golek ke dalan Jo.
riyen leres kanca sekolah Mas Julian niku. Riyen. Nggih Ejo tenan Ejo. Piye kabare, Bro? Apik. Pak Rektor, Pak Rektor, Bapak lah. Pak Rektor lho iki. Eling jaman biyen angger ketemu wis ngene kuwi. Ndak iya leh ngocor. Ndak iya leh. Karepem dhewe ae. Kowe kok ngono. Aku kono apa lah iki? Pun mboten anu ya sekedar untuk menyemangati Nah, karyawan maupun mahasiswa semangat Siap. baru untuk Indonesia Mas. Monggo Pak. Siap. Nggih. Sampeyan Rembang tenan iki. Lho kula Rembang Pak, KTP kula niki pun asal keluarga miskin nih Pak. Beras jatah, PKH nih untuk sedaya kula. Nggih. Cocok. Kok gak percaya leh cah. Nggih, monggo. Soalnya nek biah-biuh ini Jawa Timur. Nggih. Wih, Alah ngoten niku nggih sambi-sambi mawon wis kaya mbiyen leh, Bro. Jangan pendelmen Pak Rektor lho. Kanca kok. Rektor ketika di kantor tapi di sini tuh menyatu dengan semua anak-anak dan saya hadir. Biyen ketek. Menika sulang Pak niku. Nggih. Sulange bakul legen niku. Nggih, kula nggon legen sing tau kelep ning bung lho Pak. Cileke muelik ngoten niku. Nggih. Nganti gedhe nggih elik padha mawon. Nggih. Tambah elek niku. Nggih Bapak, nun sewu laire sesar listrik mati sing disaut malah cangkem, Pak. Iya, modelnya ketoprakan iki. Nggih, Bapak, kula ketoprak tukang mateni wong pinter. Nggih. Niki monggo mungkin kapan-kapan kampir daleme Pak Igit gubuke kula. Oh nggih, insyaallah. Nggih Bapak. Ya sapa rong didolani rektor iki mesti. Niki karepe tahun ngarep diundang melih ngoten. Kula diundang mriki napa kok gek kon ngundang Gusti Allah kula ni malah kacau lho. Lah diundang iki ora cetha. Diundang UNES lah. Amin. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa, Mas Julang, Mas Sigit. Pun los mawon mboten sah mumet wong niki santai. Los dol. Nggih. Sampun? Lho, dereng. Menawi wonten pangandikan monggo menawi mboten mengke berarti tugasipun nyekar, Pak. Ya. Wah, Nyekar kudu apal doa ya. Iya, aduh. Mengke pados kanca saged. Nggih. Oh, Ibu Iju tuh juga katanya bisa nyanyi loh, Ibu Mangke Rektor. kata sirah Pak. Iya. Apa cah sing iso Sri nyanyi? Puryono nggih rawuh, mangke nggih nyun berkahipun Pak Widodo napa. Kaleres dalu menika wonten Prof Sri Puryono. Nah, Prof Sri Puryono. Juara nyekar nih. Weh. Cocok. Ini Pak Sekda. perlu katuran tindak mriki Bapak. Nggih. Harus nih kok. Gentenan Gentenan. satu Turut. Iya. Dijemput ya. Tadi sore saya dikirimi tembang oleh beliau. Oh. Yang saya sendiri tidak tahu bagaimana cara menembangnya. Beliau yang tahu persis. Wah, Asmorodono apa tadi? Saya lupa. Matur nuwun Pak Rektor. Iya. Monggo sepindah kula sowan nderek Mangayu Bagyo. Matur nuwun. Nggih. Ambal parasa kaping suita Suita. utawi lustrun kaping 12. 12. Mbak Elisa tahu ndak? Kaping 12. Itu 12 kan? 12. 12 kelewelas. Bukan belas. Ya. Belas. Gobelas. Belas. Kalewelas. Bahasa Jawa ki akeh. 10 Kalau Belas. santen bibar maghrib Nggih. kula niku napa ngrikto Asmarandono 60 tahun UNES. Elok-elok Bapak nggih. Niki yang
sing iso nyekar Asmarandono sapa iki? Asmarandono saged Lah sedaya. niki Mbak Elisa nggih saged. Oh, Mbak Elisa Oh, iya. saged. Iki lho, Pak. Napa sing juara sinden idol Oke. niku saged. Ah, kene Nduk, kene Nduk. Menika yang juara Karo Pakde. Karo Pakde. Sini karo Pakde. juara 1 Mbak Entin. Oh, Mbak. Juara 3 Mbak Pita Nuryani. Mbak Entin saking Mbak Antin Yogyo. dengan Ini Mbak Pita saking Dari? Magetan. Magetan, Jogja Magetan. Ya, boleh Ini maju berarti dua-dua. yang berdiri yang Sinden idol. Keduanya, silakan. keduanya. Keduanya. Berdua. Peyuh iki tak Mbak En. terawang iki sing ngagem kebaya ireng Cemeng. tak terawangi ketoke sok ben dadi sinden Kundang. berbobot. Baru. Kok sinden berbobot? Lho kaweruhe kan wis tak tepak. Enduk alon-alon ku nek mak mbluk. Nih, Lah nek kon ngewangi sinden ini sregepe. bukti nyata UNES itu menuju Indonesia emas. Menuju Indonesia emas. Ini, Dok. Inilah juara 1 Entin ya. Pak Rektor Mbak Entin. ini. Ya, yang kedua ini dua ya nggak ada. Cakupan Ya? iki yang Yang dua ketiga. sakit. JNJ. Mbak Ika Ini ya. Yaningrum sakit dari Wonogiri. Sita tahun yuswa niki Pelok barangan. UNES nyoto ngabdi bangsa Nggih. kebak tekad sak nyatane maju pisan terus tumandang yen tandang ora gamang kang cinangkah lan cinangkung UNES bakal bagyo mulya. Tepuk tangan. Amin, amin. Wah, iki Niki anu Pak Rektor niku bisik-bisik no. dalem. Atur. Mas Pur, mbok aku dikei sinom parijoto terus dipun lajengaken rujak jeruk. Oh nggih. Ayo, kula badhe ngetes sinden Sinden kalih. idol. Oh, sinden Sinden idol. idol. Dites positif apa ora? Wah. Sindro Songo, Pak Pit. Sri Kok terus. positif apa ora ta? Positif untuk antusias menjadi seorang seni. Kowe apa lali Jo? Bapak Sri Puryono biyen nate ketoprak bar kowe ning alun-alun Rembang kae. Nggih, niki nate. Dagelane kene iki rumiyin Pak wonten Nggih alun-alun Pak, Rembang. kula nggih niki. Pas dadi ketoprak sing mateni kula Mas Julang niki. Nggih niki. Poatene urip nah, akhirnya tak pijetno, Pak. Iya. Tapi jenengan luar biasa. Pripun? Bahasa sekarang itu mengatakan keren. Keren, Jenengan iki berkumpul dengan segala lapisan Bola. masyarakat. Rumiyin ngasto Sikda Jawa Tengah kersa ketoprak ning Rembang. Main ketoprak kula. Nggih, Kula Bapak. niku main ketoprak ora dibayar ning malah mbayari. Loh, jenengan Lho, iki kene. main ketoprak ora dibayar ning malah bayar. Oh, bayari lho. Lho ngoten niku leres kok, Pak. Lho jenenge kudu nggih, Nggih. kudu nguripi lan ngurupi. Nah, Ora mung urip tok niku kudu urup. Nggih, Bapak. Nduk Cahyu. Ya sinom parijoto, nggih. ya. Entin. Nduk. Nah. Ayo. Monggo. Seenggak ini. Sing putri susu sawahe jembar-jembar paringe lemu-lemu. Yo. Mantap. Iya, Nah. Oper Mbak Pita Nuryani saking Magetan. Nek Mbak Magetan. Entin wis nate nyindeni aku ning Yogyo. Udah pernah. Mbak Entin karo garwane Mas Papang wis kanca dhewe. Nek Mbak Pita iki durung tahu iki Mbak Pita. Jeng ben melu cakrane ngerat nggih. Sudah pernah di
Oh ning Parang melu. Oh ya lali aku. Jebule wis tau dadi rombonganku. Kayak sorry nggih Nduk, Bapak wis tuwek lalenan Nduk. Bapak ki lalinan Nduk. Nggih. Ah terus Nduk pita bacake Nduk. Jenang glali aku lane aja lali agamane salat lima waktu sinten lanjute Mbak niki Mbak Entin keseimbangan kepati hama oper Mbak Pita Nuryani. Nasu tapa Lara sembah nuwun menika nggih dirawuhi pangarsa Permadani Pusat panjenengan Bapak Haji Hakim Sunarso. Oh, Bapak Sunarso. Sembah nuwun Bapak pareng rawuh, matur nuwun. Lanjut ndak ya? hama Rujak
Tepuk tangan. Luar biasa. Kedua sinden idol kita. Mas Sigit, Dawuh Bapak. niki mumpung wonten Pak Rektor. Nggih. Adik-adik yang lolos di Sinden Idol ini bisa masuk jalur prestasi, masuk ke UNES. Oh. Wah, kan. Ngeten nih Pak Rektor nggih. Seperti yang lain itu olahraga bisa. Oh, nggih. Saya di taekwondo, Oh, nggih. golf bisa masuk. Lah Sinden nih bisa masuk. Bisa. Yang S1 bisa masuk S2, yang belum bisa masuk S1. Ah, ngeten. Oh, nggih. Terus Mas Sigit sakniki kula paringi tetenger Kanjeng Raden Tumenggung Sigit Ariyanto. Weh. Tuk. Panjenengan kok sami kalih Prof Teguh. Budine dereng. Oh, dereng. Nggih. Kanjeng Raden Tumenggung Sigit Ariyanto Guno Carita. Tuk. Mbah Guno. Ya, niki enten tegese lho Mas. Tegese pripun? Guno Carita menika apa yang Mas Sigit sampaikan itu menjadi tuntunan tatanan. Nah, ini makanya ngetikane luweh ngati-ati. Top. Nggih, sembah nyuwun pangestu, Bapak. Weh, ngeten nggih. Raden Tumenggung niki. Nggih. Kula namung badhe izin kalih Pak Rektor niku pripun carane kula saged S2 wonten UNES. Nah, Kinten-kinten seminggu mlebu pisan saged mboten. Seneng ku yo harus Monggo aktif. diatur, Mas. Oh, siap. Diatur. Siap. Bisa. Oh. Bisa. Mengke sapa ngerti perkembangan iki ada jurusan pedalangan nggak tahu. Iya. Bisa loh, insya Allah. Joko Raden Temenggung Ariyanto Guno Carita iki kuliah ning kene kok dadi ana dalang pirang-pirang. Nggih, Tumenggung mungkin diatur mawon Tumenggung. Doronggung. Aduh, nah. Pak, ini sembah nuwun Prof. Niku kula waos wonten nggih kula diparingi tenger kalih Prof Teguh. Napa? Kowe tak wenehi tenger. Raden Tumenggung Sigit. Nggih, Prof. Kok tumus kali panjenengan, Bapak. Ini yang dinamakan memang satu hati ngeten Oh, iki. satu Pak. hati. Apresiasi matur. terhadap dalang. Sembah nuwun. Iya. Sembah nuwun, Matur nuwun. Sembah nuwun. Sembah nuwun Nggih, sangat. Pak. Kersa minggah pepanggungan nggih. Sukses sembah nuwun. selalu untuk UNES. Terima kasih Bapak Rektor Profesor Dr. S. Marton. Martono dan juga untuk beliau Bapak. Guru-guruku padha rawuh. Oh, Prof Bisa. Teguh rawuh. Nggih. Pak D Sumo rawuh. Nggih. Weh, Pak D Sumo ning ndi-ndi ora tau sandalan, So. Kuwi guruku nggo pengobatan alternatif. Loro iki tambani godhong iki, loro iki tambani godhong iki. Oh. Ahline Pak D Sumo. masih alami. Masih alami ngono. Dadi awake dhewe dadi wong Jawa, urip ning tanah Jawa itu mempunyai kepercayaan apa yang di sekeliling kita pasti bermanfaat untuk kita. Menyembuhkan. Godhong rono takon carane pi dhuwit supaya rantek nganggo godhong apa Pak ngono ya. Takonono Mas. Kowe anggere mbok simpen ning dompetmu mojo mok tok-tokke kuwi mesti awet duwite. Kok ya Menika Mbak Entin, Mbak Pita. Pita. Wah. Mangke badhe nembang napa nderek kula. Nah, Kedua. menika wonten Pak Widodo sebagai napa kalau badhe nembang balen napa-napa kalau. Oh nggih Pak Widodo, nggih. Nggih. Ini Coba ada. ana layang apa bro iki? Ono layang. Nun sewu Pak. Lali carane Mas. Aku ki Ngapa? maca layang ki aku ki gawe trauma. Oh, nggih. Nggih saking kanca-kanca Tampo Mas kirim salam kagem sedulur-sedulur CFC Yogyakarta dan CFC Semarang dan CFC Rembang. Oh, tepuk tangan untuk Bapak Widodo Broto Sejati. Cip, Ah, lah. Sembah nuwun wae panitiane wayangan, Bro, iki, Bro. Ah. Pak Widodo. Niki nggih ngagem Prof. Biasa. Doktor, Oh, Pak Pak Doktor. Doktor. Kaya aku DRS. Menika rumiyin Kenapa nalika tinggal DRS? Dodol rokok surungan.
Mas. Monggo Bapak paring dawuh, Bapak. Inggih, adik-adik ingkang jumeneng wonten sakanan kula menika. Nggih. Menika pemenang Sinden Idol. Warsa 2000 selangkung. Angkahipun saben kalih taun sepisan Sinden Idol badhe dipun wontenaken dening UNES. 2 tahun sekali. Nggih. Ini kesempatan yang luar biasa. Oh, biar mempersiapkan. 2 tahun ke depan atas izin Pak Rektor akan semakin diperbesar acaranya. Internasional. Weh, secara internasional. Sosial Jadi dari naik. manca boleh. Boleh, ikut. boleh. Mantap. Boleh. Wah, sosial. Ngaten menika namung ingkang setunggal wawinjang menika pamit. Awit gerah. Oh, nggih, mboten Awit napa-napa. gerah. Menawa deg-degan ketika mendapatkan suara juara, lho, kaget nggih, Pak. Kula mau deg-degan kalau adik-adik menika dipun suwuni dadak Sinom Parijata. Untung selamat tak rungokne kok kono. Umpama ora gek kepriye. Nggih, dituntun selamat niku wau saged-saged nggih, nggih. Nggih, kula kadhawan menapa menika? Wah, menika ingkang badhe nembang karya panjenengan Balen kula sinten Bapak Widodo? Oh, janipun Bapak WR3 menika. Pak Ngabi ya nggih. Pak Ngabi. Pak Saderengipun Ngabi, kula mbok bilih Pak Ngabi rumiyin katuran rawuh ndak kula mangke kewalat. Oh. Nggih, Pak Jenenganipun WR3, kula Prof. Prof Dr. Ngabianto MSI. Nggih. Mangga. Waktu dan tempat monggo Prof. Saya jemput ya Prof. Cepet Mbak Elisa. Dodok niki. Nggih lho. Monggo Bapak Ngabianto. Sugeng dalu Prof Ngabi. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Raden Dalu Tumenggung. Prof. Pak Raden Raden Tumenggung. Sigit Guna Guno Carito. Ya. Nggih Prof, sekedap mulai kula dados mahasiswa UNES mriki. Oh nggih. Anu, Wonten dalu menika Prof Ngabianto badhe nyekar Asmarandono. Dados Banjaran Asmarandono. Mboten apa. Wani Banjaran Asmarandono. Namung Prof Ngabianto ketingalipun badhe nyekar. Temane berarti cinta ya berarti. Nggih, Asmarandono nggih. cinta. Asmarandono cinta. Karena kemarin itu ada 40.000 lebih calon mahasiswa yang cinta UNES. Oh, hebat. Jadi pendaftar UNES itu. Mila sekaripun Lebih. Asmarandono. Milo sekalipun Asmarandono. Nggih, Prof Ngabi badhe Temane nyekar tema cinta. cinta. Nggih. Pelok barang. Ngaten ya Mbak Alisa ya. Siap Prof. Ya. Nggih. Ingkang gender Bapak Widodo. Kula dipun kedepi kan ngewangi genter. Oh nggih. Ngaten. Nggih. Prof Ngabi Tembangnya sing piye gender Mbak Alisa? Jawa. Yang gimana itu? Iya. Begitu ya. Lah ingkang gender Pak Pitoyo niku dalemipun nganu ngisoripun Gunung Arga mriku. Prof Pitoyo ingkang gender menika. Ini Sekar Asmarandono pelok Barang. barang. Prof Nanti Pitoyo. kalajengaken ladrang. Ladrang napa? Sumyar. Ladrang Wah, Sumyar. apa kuwi ladrang sumyar? Ngerti Mbak Alisa tahu? Tahu ladrang sumyar itu apa?
Sumiar artinya nggak tahu tapi Nggak tahu, sumiar ya. itu apa ya artinya? Iya, kuwi basa langit. Oke ya, gini ya. Gembira. Berbingar-bingar wis kaya ngono kan. Berbingar-bingar. Nggih. Sepinten? Nano. Oke. Gegaraning wong akrami. Tepuk tangan Prof. untuk Prof Ngadian. Oke. Tutu bondo tutu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan lamun gampang luwe gampang lamun angel ka langkung tan kena tinumbas arta lulus Hebat. Bagus titis. Ah,
Aplaus tepuk tangan kagem Sembah nuwun Profesor Prof. Dr. Nabi. Nabi. Matur nuwun Pak Widodo. Wah, Matur nuwun Pak Rektor. nggih, sembah Sembah nuwun. nuwun. Ternyata do budaya kabeh nggih Mbak Nggih. Elsa Lah, Mas nggih. Jolan. Seranyono tenan. Dari Mbak enten kalih Mbak. Nggih, Sakit Mbak dengan- Cange. Nggih. Nyun sewu, ini sebelum turun panggung, ini Nggih. saya menyampaikan salam pada terutama yang streaming. Ya, Nggih, jadi nggih. banyak kawan-kawan yang streaming, kawan-kawan IFC, kawan-kawan itu ada Pak Parlan, Pak Jarwo, Mas Toto. ada Pak Pras ya, juga ada Mas Joko di Cepu, ya, Oh, kayaknya nggih. sahabat Oh nggih nggih Mbak Cange. leres, leres, nggih. Oke, dan sedaya kemauan yang ikut streaming alhamdulillah ya pada malam hari Malam ini. hari ini. Nggih, matur nuwun. Niki motore jam pinten Pak Gedi? Nanti Setelah Tanpa tancep. Kayon. Nggih, tapi wayangannya Jam mboten sampai setengah kali pun rampung niku. Oh, setengah Oke. kali. Kali, Oh, setengah kali. oh, Insya setengah Allah. kali ya, berita baik. Jadi motor diundi setengah 2. Ya. Oh, nggih. Oke, matur nuwun. Assalamualum warahmatullahi Selamat wabarakatuh. Prof. Nabi. Waalaikumsalam. Tuk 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 tuk. Wah. Pak Igit, Dalam nika pripun bapake Keri? dalan sinten ingkang ngembang. Dalan. Nggih. Walah supe Pak. Jukawar Prok Witoyo. Pak Dokter Widodo. Dokter Dodo. Mboten kalau mau kula pun dawuhi Ji, kalian Pak WR3. ji. Ken nyumbang lagu gawean UNES. Oh. Ngaten ditanipun. Kula buka-buka catetan menika Mbak Cange. Nggih. Lho kok jebul kula nemokke ana gending balen gawean kula malah kula mun lali. Oh, tegese balen menika napa? Ya timbang teklek kecemplung kalen tinimbang golek luwung balen niku. lah iya. Eh. Balen Bali zaman Iya, biyen. Bali zaman biyen. Eklek kecemplung. Lah dawuhipun Pak WR3 menika kula kedah duet kalian Mbak Elisa. Cocok. Ngaten menika. Lah menika Ayo duet Mbak Elisa. Tapi niki lagu mawon nggih Pak, kula mboten ajeng balen kali niki. Ayo yo nek kono Eh. ape balen yo. niki pun wiwiti saking Asmarandana malih. Wah, Weh, siap. Heeh. Cinta. Karya Bobo Eh. Widodo. Oh. Gigi. Rekake sampean dadi bojo kula nggih. Oh, nggih nggih nggih. Ning aja tenanan lho, Pak. Mbok netole sun kang prapti Boting rasa tan kinira Mbok netole rada nyedak sa kok ketoke kaya Iki jenenge wong balen iki jual mahal. Weh. Iki wingi bar pisah. Weh. Ngono. Aku tadi rodok ngadoh jual mahal. bener Wah, ngadoh terus ora manak-manak. bali marang sarirane Matur nuwun dirawuhi Mas Ndower Waja Mangarsa Pak Doer sehat Jakarta. selalu Pak Doer. Ugi Mas Kolonel Kristiono saking Jakarta ugi rawuh sembah Kolonel nuwun. Kristiono sembah nuwun. Wah, nggih sembah nuwun. ya ta yen sira tampa Nek ora piye Mas? nuratan dadi ngopo pancene ing sun sing luput tega nilar kula warga
sepurane nyatane banget tresnaku mring kowe karepmu Mingin kudu pisan lesing gawe wis tombone aku njaluk sepurane sing gedhe kepiye yen mangkono kebarengan ambangun bale wis maneh tombokne aku njaluk sepurane sing gedhe kepiye tresna kowe yen mangkono kebarengan banget Hebat, plus tepuk tangan untuk Keren. Bapak Widodo. nyuwun pangapunten wonten Sekenco, tempatipun. sekenco. Iki tembang diripta tahun pinten kok jenengan ya supe. Alah mun ra didangu kok. Oh, nggih lah. Ya mesti dangu iki mesti supe, Pak. Alah nggih. Luar Lah wong biasa. kula nembe ndek wingi mon meh kelangan motor. Nggih. Lah ngurusi grand final Sinden Idol motor kula dekek ngendi kula lali. Lah. Kula mlaku anu balik dipethuk. Montore niku jeng ben meleh niku paringi HP gen iso ditelepon. Napa meleh kok gending motor men lali kok. Oh, lah iki mulane lagune Balen. Ya, nggih, nggih, nggih. Ngaten nggih nyuwun pangapunten Rayu, wonten rayu. gilangipun. Sembah nuwun, sembah nuwun. Luar biasa karyanipun panjenengan. Sembah nuwun Yes. Bapak. UNES itu pakarnya Karya-karya. karya Jobo Bapak Widodo uga Mas Gitung Sugianto. Nggih, Itu yang menjadi komposer Cakraningrat, beliaunya. Tepuk tangan untuk Pak Gitung luar Sugianto. biasa. Ayak 6 diparingi vokal nggih Pak Nggih, Gitung Pak Sugianto. Gitung. Ayak Menyuro diparingi vokal Vokal. Pak Gitung. Wah, karya-karyanya hebat mriki. Luar Nggih. biasa. Nggih, wah. Para ahli-ahli. Nggih, laras-laras. Menika Sastra. kathah namung ingkang tumibeng pangkon. Nggih, Pak Git. Wah, nggih.
Menika ugi saking para kadang UKM kesenian Jawa request. Oh, nggih. Menika sing anggotanipun Bapak Widodo. Nggih, iki menika saking walah tulisane piye, Bro? Kok car-kacir ini, Bro? Wah, lu mau rontok bareng teng mriki lho. Tulisan ron. Tenan kuwi ki cuwili-cuwili. Saking Cakraningrat Semarang. Oh, nggih, lagune nggih. Kula totone mengki lagune. Oh, nggih. Wah, iki saking alah Saking angile. oh nggih saking Mas Dimas Tampo Mas. Oh nggih. Aku kudune nganggo kacamata. Lah nggih benjang anu Ndara Temenggung kedah ngasta kaca tinggal ya. Nggih. Kacamata. Dadi nggih nggih. Iya, iki UNES memang istimewa. Istimewa. Ya gandeng kanca-kanca CFC Jogja, Mbak Elisa saka Jogja. Lagune Jogja istimewa nanti ganti UNES. UNES istimewa. Istimewa. Oke, mantap. UNES istimewa. UNES istimewa Mbak Elisa bersama Mbak Ida ya. Gini. Kakak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Jogja, sama-sama piyai Jogja. Oh iya laras. Sini. Sembah nuwun Mas Genjik sakonco bola nonton ning isor wit monitor. Oh, nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club sedaya. Wah iya, oh, HP ku lagi keluar ya. Iya. Niku treem mbok sinyale ta kentekan kuota to. Kita kok kentekan kuota. Nggih. Ini Jogja istimewa menjadi UNES. Jadi UNES istimewa spesial. Coba kaya ngapa, Cot? Dados. Istimewa. UNES istimewa. Nggih, makasih Mbak Ida. Universitas ning Sekaran. Negeri Semarang. Negeri Semarang ning Sekaran. Heeh. Yo gawe otak esuk men gawe kampus dhewe ning omah kowe. Lho kula niki ajeng gawe IUT. Apa kuwi? Institut Universitas Dagelan ya. Institut Universitas dicampur-campur. Lho kersane double wae iki. Ya institut ya universitas. Gawe loro ronggon cilik-cilik ngoten mawon. Cilik-cilik? Nggih. Gedhe ngene iki lemahe sapa? Omahe Syekh Kos. Kowe Korembang jam pira aja? Kula wau ngloloni wong dereng nate mriki. Teng Google kula delok niku wancen waduh. Kula sidane mandhap bandara. Kowe iki numpak pesawat. Lah. Montor mabur. Tujuan kemana? Ke UNES. Siap. Langsung kula tumpake montor mabur pribadi wae iki tak tebas regane pira. Medun dijongkrokno ngono. Layak kok terus nyonyor langgene. Maaf, tempat mendaratnya susah pesawatnya. Mendaratnya susah. Bisa mundur pesawatnya. Ini ada sinden Cakraningrat yang mahasiswi UNES. Oh iya. Yang mana nih Mbak Lila, Mbak Lila. Ayo Mbak Lila dari UNES, Mbak Lila. Sing iki Iki lak Deni ya. Cici loro koyo puting beliung. Sing ndi sinden kaya puting beliung? Niki wong angger nyuwara kancane horek kabeh, Pak. Cekelan kabeh. Yo iki sinden apa warok.
Ya ora apa-apa Mbak Deni, Mbak Deni. Lila, Mbak Indri, Melani. Wah, Oke. monggo Bapak golek cekelan dhewe Mbak Deni ajeng nyuwara niki. Kene Lil. Kene Lil. Wah, Iki wis. kowe kok sekawan welas ki rampungmu kapan? Lah iya. Wong Kowe pengen kudu ndang rampung. Kowe nek ora rampung aku didukani Pak Rektor. Lah iya, Ampun rektor. dijak nyinden terus Nah, kuwi. rektor iki CS ku awakmu sini aku. Liyane 6 ku wis akeh rampung nganti 12. Iki trek iki meguru sekolah ta meguru ilmu rawa rontek. Kuliah apa guru rawarontek. Mbak Lila fakultas nopo Mbak Lila? Kula saking Fakultas Bahasa dan Seni, Pak. Bahasa dan seni. Bahasa dan seni. Jurusannya. Jurusan Bahasa Inggris. Oh, PA-ne siapa pembimbing akademiknya? Bu Pasca Kalisa. Oh, nggih Mang Senen Ibu niku ora rampung-rampung, Bu. Kendalanya kok nggak selesai-selesai apa? Karipan, Pak. Oh, karipan tanggapan. Loh kalau masalah dana langsung bilang ke saya. Iya, nanti dibayari Ya sama aku Jolang. jaluk bapakmu tak bayarno. Wong ngene iki perkara garap skripsi ora kakean biaya. Oh, gitu. Kira-kira selesainya kapan Mbak Lila kuliahnya? Nggih, pokoknya semester niki. Oh, semester iki. Lulus ora lulus semester iki. Harus, oke? Semangat. Kok sing koyo puting beliung ya semester pira iki? Mbak Deni, Nggih. Yo ngal. dongake napa dateng kampus UNES sing ulang tahun kaping 7. Nggih, mugi-mugi kampus UNES sedaya mahasiswane, dosene sedaya mawon kersane sehat. Amin. Ayam tentrem, Amin. bagya mulya, Amin. kampusnya tambah maju. Loh, maju ndi kono iratan gede kok mbok kon maju. Tambah ngono lho. Kok tambah maju. Saya ngrembaka. Lah, saya ngrembaka. Cara Jayeng Nggih. Bawono. Kok iratan gede diamuk. Pelok barang. Nah, lagune kuwi apa kuwi? Nah, kuwi apa kuwi? Ya diapalke sing urung. Karya Mbah Cokrowarsita Ngayuk Jakarta ngilingke anak putu supaya aja do korupsi. Mergo nek korupsi negarane rugi. Rugi. Oh, iki. Dadi mbah-mbah mbiyen ki ngripta lagu ki ya wis. Nek perintah iki ora nganggo ukara sing menyakitkan tapi dengan indahnya budaya. Betul. Lagune kuwi apa kuwi? Ya, Ya. 4 bidadari. Dados. Apa kuwi?
nuwun duduk kembali ya. Mbah-mbah biyen iki nek apa nuturi anak putu cukup nganggo tembang. Nggih, kata-kata yang bijak melalui tetembangan Pak iki. Empat bidadari. Ning kene iki bingung aku arep ngetokke apa mergo kerawitan Sekar Domas ki hebat-hebat pisan. Nggih, wis pokoke ora usah ngetokno apa-apa mantuk. Nah. Mbak Elisa sini Mbak Elisa. Setidaknya kita itu juga ikut berkarya Pak iki. Dadi sak gadu-gaduke awake dhewe iki lho dicaoske. Oh iya ya. Satu lagi season liburan ya. Ya, Nggih. siap. Bersama ada Mbak Yosi Dian Mbak Pratiwi. Yosi Dian Pratiwi. Nanti pas goro-goro Mbak Entin lagi dan Ya Mbak Oke, Yosi oke. setengah dua semoga sesuai dengan rencana. undiane. Iya, undiannya. Wedine diharapkan. wayange rampunge jam piro ya terserah aku. Oh, nggih tak Raden Tumenggung kantun jenengan wong dalange kok. Ngerti cara. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan Neng pesisir Banyuwangi. Lagi sama sejarane kaya kaca. Islam sama sejarane kaya kaca. Lewatan bebiarangan suka Oh, Niki dalu Mbak Yosi. Dalu bujange bali mbok sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo. Upama Yosi dadi bojomu piye, Jo? Walah omae. Alah Mas Jolang ki lho, bengi iki sampean dijodohne karo aku. Mestilah uripmu bahagia sejahtera. Wong sampean entuk wong kaya aku. Lah, Ora cara- ketang rupamu kaya curut. Nek Entuk widodari kaya aku. Wong- Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara. Jualah. Piye, Jo? Kok alah? Ngene iki lho rata-rata wong lanang ra kerasane ngomah ngene iki. Lah piye? Ape apa-apa kedep wae diamuk lho, Pak. Kowe mau dadi bojone Yosi sesuk Lah. sominggu. Kula niku momong dadi bojone Yosi kaya kerupuk Bandung. Piye? Saya cilik garing mati. Lah model sing wedok unggahke bengung. Nah, Oh iya. deleh miki ku aja dadi ngono. Kono ku sensitif. Ada sensitifnya. Sembah nuwun malam hari ini kanca-kanca penggemar Cakraningrat Dorawuh. Nggih. Disebut Cakraningrat Fans Club utawa CFC. CFC. Tepuk tangan untuk CFC Bojo, Yang sudah berapa? CFC Semarang, Semarang. CFC Yogyakarta, Jakarta. CFC Rembang, komplit dalu menika. Komplit semuanya hadir. Dan elok melih kanca-kanca CFC Semarang itu tidak hanya grudak-gruduk nonton wayang, Leres. tapi juga bantu anjang sana anjang sini sing koncone omahe meh ambruk didandani bareng-bareng gawe omah. Kegiatan Oh. sosial. Iya. Bagus, oke. Ini bukti nyata bahwa budaya itu pemersatu bangsa. Iya, betul. Oh, Betul. Lagune Banyuwangi Mbak Yosi. Nggih napa niku? Permintaan kanca-kanca CFC terbanyak. Oh, menika grigis. Wah. Ayo, napa Pak? Grigis. Iya, salam. Greges. Heeh. Mriki Nggih, grigis miki. Ayo, Grigis kok greges. Greges. Anda yakin, Pak? Wis to manut aku kok kandhane perintah Anu ngajal. bocah ngene iki angel-angel, nggono ngarep, nggono nguri angel kabeh ade kresek kae ngono. Iya. Lulusan universitas apa to kok iso lalalala ngono lho. Kuliahe ning Kuliahe Malang. ning Aku bagian kamus kok. Kamus kata-kataku jadi oke. Kowe- Kenapa kamu protes kowe nek kata-kataku akeh? Ora terima kowe. Ya. Melakno to belajar kata-kata ben Aku ora pikir- ketekan kata-kata uripmu ki. Aku Ben iso berkata-kata. Sembarang ki butuh kata-kata. Nek kowe ora duwe kata-kata, jenenge kowe bisu. Manusia Nek menawa kene nek menawa ning kene iki kesambet tak leh nggon. Oh, kowe mindah kok ora golek nggon. Lah niku mungkin nang golek dhewe ta Pak iki. Bersama Mbak Elisa ya berdua ya. Oke. Aku belum bisa. Oh, enggak apa-apa kamu pokoknya mendamping joget-joget Oke, aja. siap. Menjadi joget-joget aja. Jadi digoleki sing sak ukuran greges. Ye. Spesial untuk kanca-kanca CFC yang sudah hadir Hadir. nyengkuyung malam hari ini. Coba kaya apa Banyuwangen. Grigis, yo.
Ayo sambil greges, ini dari konco-konco minta waktu sebentar silakan. Hari ini hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri, bukan jam cincin. Wah, Matur nuwun, ternyata ulang tahun saya bareng dengan UNES. Terima kasih konco-konco CFC. Selamat ulang tahun Pak Nggih. Isit. Muga-muga sak konco cakraning rat, sak konco CFC selamat wilujeng, rahayu sedaya rukun Amin. selalu guyub rukun. amin, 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 Amin. amin, amin. Amin. Nggih. Lho iki kok 46 ora kakean niki angkane. Jare swidak papat. Oh nggih. Perasaanku kaya 32. Iya. Matur nuwun Mas Surito niki dipripun nggih niku kene? Anu di Tresnane kanca-kanca CFC. Oh nggih nggih nggih. Diris Bapak, diris mawon. Aduh, sembah nuwun, sembah nuwun. Pun dijulangke Mbak Limbuk mriku. Terima kasih, terima Iya, kasih. iya, terima kasih. Untuk Mas Surito, Surito spesial. dari- Makasih Mas Wow, Surito. terima kasih, terima Dari kasih. Semarang. Teman-teman CFC, pada Pak Sigit Matur Arianto. nuwun CFC, matur nuwun dulur-dulur UNES. Ya, menika. Pas ulang tahun, pas Nggih, ono gelar matur, anyar. matur. Ono gelar anyar. Raden Temenggung Sigit Arianto Arianto Guno Carito. Iyo. Oke. Ini luar biasa. Nggih, sembah Matur nuwun, sembah sembah. nggih, Pak. Pemirsa, kejadian ini hanya 1 tahun sekali. Satu sekali. Iya, bilang pasti 8 Juni. Nggih. Wis tuwa bro aku bro saiki. Sampun. Pinten to, Pak? 46. 46. Patang tahun wis 50 aku. Bah iya. Perasaanmu nganggo seragam SMA sih pantes. Wulan. Pantes. Jenengan iki apa pantes kok Mulai mulai. karnaval lah. Jenengan iki seragam apa pantes wong nekat to ya. Nggih. Ah, Gerges nggih. Nggih. Bar iku terus pakai gara-gara nih bar iku terus undian. Oke, baiklah. Ya, mengke sing entuk keplek utawa girik dicocoke nomere. Oh Siap. Ayo, gerges to. Yo. Aye. Yo, spesial buat UNES. Selamat ulang tahun. Yo, yo.
velocity-nya. Sudah siap teman-teman? Siap. Tunjukkan gayamu, cantiknya Cakraningrat. Tunjukkan pesonamu, oke. Dimulai dari sekarang hitungan 1, 2, 3 dimulai. Gari manis, kuriang manis, damai kula. Wes wes yo wes, hangat di pinggir abang gerasa. Asik. Kita tambah lagi goyangannya. Mbak Antin bisa? Sopo iki sijine? Sopo? Pita. Enggak apa-apa diajak bergoyang bersama. Mbak Elisa, inspektornya sini. Contoh hilah yang baik, oke? Dimulai lagi 1, 2, 3 dimulai. Gari manis, kuriang manis, damai kula. Wes wes yo wes, dong di pinggir abang gerasa. Asik. Cakraningratnya Indonesia. Penontonnya yang di sana bisa goyang sayangku. Bergoyang velocity. Aduh, terima kasih sawerannya. Siap bergoyang bersama Cakraningratnya Indonesia. Gari manis, kuriang manis, damai kula. Wes wes yo wes, hangat di pinggir abang gerasa. Gari manis, kuriang manis, damai kula. Asoy. Wes yo wes, dong di pinggir abang gerasa. Kerekesanku yang kereke, sayang suwe yang tergluduke. Abuah riko nangis, apa tahan dirasa geno. Matur nuwun Mbak Yosi. Ampun, nggih. Terima kasih. Nduk, apa? Perkara lelagon sambung nggon goro-goro karo undian. Ayo, mbacutke laku ngono yo, Mak. Dalem. Wow, nggih. Mas Sigit, ada tambahan door prize dari Pak Rektor untuk 10 pemenang uang per A 500.000. Oh, tepuk tangan. Nah, saking Pak Rektor mereka paring bebungah mengke kejawi pikantuk sing sepeda motor sanesipun ada 10 pemenang mendapat A 500.000. Wah, ya. Sembah nuwun Pak Rektor, sembah nuwun. Ayo. Nduk, apa? Menawi Bapak Widodo menika ngripta apa jineman, ngripta tembang balen apik-apik. Ayo, nek kelas awake dhewe urung iso. Kelasku mung lagi gawe srepek. Gawe srepek. Kuwi sing ngajari Mas Gitung. Oh ya. Sing ndi ya iki? Cawe sesaji pun ndak nampa duka tak derekke, Mas.